pepanggihan wonten ing Adicara Wedal Tidem KWC Maranatha GKJ Sampangan Keradinan. Saderengipun kita maos lan mirengaken pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami marek wonten ngarsanipun Gusti saklebetipun pantun. Sumangga kita ndedonga. Allah Rama ingkang wonten ing swarga, ingkang kawula pitadosi saking Gusti kawula Yesus Kristus. Wedal dalu menika Gusti kawula ngaturaken agengipun panuwun awit panganti paduka. Sauruting dinten menika langkung-langkung ing wedal dalu menika Gusti paduka paring wedal ingkang endah. Kagem ibu-ibu lan para sedherek badhe mirengaken lan ngraos-ngraosaken pangandika paduka. Paduka tuntun wiwitan ngantos rampungipun. Sedaya panyuwunan menika kalasuwun wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Ibu-ibu lan sedherek ingkang kinasih, waosan ing dalu menika kapendhet saking serat Filipi bab sekawan ayatipun 6 lan 7. Filipi sekawan ayat 6 lan 7 mekaten ijemanipun. Aja padha nyumelangake bab apa wae, nanging padha lairno saking pepinginanmu marang Gusti Allah ing pandonga lan panyuwunan kalawan caos syukur. Temahan tentrem rahayu kang saka ing Gusti Allah kang ngungkuli saliring bumi bakal rumeksa marang ati lan pangangen-angenmu ana ing Sang Kristus. Amin. Mekaten waosan kitab dalu menika rahayu kita ingkang sami midhangetaken lan nindakaken pangandikanipun Gusti wonten ing sauruting gesang. Ibu-ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus. Irah-irahan dalu menika wonten ing medal tidem inggih menika pitados dumateng Gusti. Pitados dumateng Gusti kanthi gumolonging manah. Ibu-ibu lan para sedherek ingkang kinasih, saking waosan serat Filipi bab sekawan ayat 6 lan 7 petilan saking ayat-ayat ingkang kaserat Rasul Paulus katujokaken dhateng ing pasamuan kita Filipi. Menika setunggalipun pitutur pepenget ugi janji saking Gusti lumantar Rasul Paulus kagem pasamuan ing Filipi. Supados pasamuan ing Filipi menika mboten sumlang, mboten kuatos ing bab menapa kemawon ingkang dipun perangguli ing saklebetipun ngelampai gesang. Ibu-ibu lan para sedherek ingkang kinasih ing Gusti, waosan menika mboten kagem pasaman ing Filipi kemawon, namung ugi kagem kita sedaya. Bilih pangandika ingkang kita pirengaken kala wau menika kagem kita setunggalipun pitutur pados mboten kuatos wonten ing bab menapa kemawon, ugi setunggalipun pepenget lan janjinipun Gusti. Ibu-ibu ingkang kinasih, menawi kita raos-raosaken ing pagesangan kita menika, perkawis ing gesang menika kathah sanget ingkang kita lampahi
ingkang sekeco, ingkang beten sekeco, ingkang bingahaken, ingkang nyisahaken, ingkang ngerasaken badan saras, ingkang nemai sakit penyakit lan sanes-sanesipun. Menika sedaya Gusti ngeparengaken lumampah lan kita tampi ing gesang kita. Wonten ing kawontenan ingkang bingahaken, wonten kawontenan ingkang nembe saras, nembe mbok pilih kalubiran, kacekapan, kita dipun tuturi supados kita menika mboten dados gunggung, mboten dados angkuh, mboten dados kesupen bilih sedaya menika saking Gusti. Kita tetep rumaket dumateng Gusti. Namung menawi kita nembe nandang kasisahan, kekirangan, malah mbok bilih nembe ngalami sakit penyakit ingkang kita tampi, menapa kita nyelaki bab-bab menika? Mbok bilih mboten mekaten ibu-ibu. Sedaya kita tampi awit Gusti ngeparengaken sedaya menika kelampahan wonten ing gesang kita. Ujar kita menika menawi nembe nandang sisa, nandang kekirangan, sakit penyakit lan sanes-sanesipun ingkang boten damel sekeca gesang kita, kita boten kesupen kalian Gusti. Kita tetep nyaket dumateng Gusti. Kita tetep nyuwun, nyenyuwun, ndedonga kanthi saos syukur. Awit menapa ibu-ibu, menawi kita ngerasakan sakit, kita wonten ing medal sanes, menawi pas kita saras, kita saged ngerasakan bilih mbok bilih wonten sedherek ingkang sakit, menika kita saged ngerasakan mekaten raosipun sakit. Dados sedaya perkawis menika saged kelampahan ing gesang kita lan dipun parengaken dening Gusti. Asal kita ikhlas ngelampahi pagesangan menika, Gusti paring pitulungan, Gusti mboten negaaken, Gusti paring tentrem rahayu. Malah pangandika kala wau Gusti ngendika ngluwihi saliring budi. Asring menawi kita ndedonga nyuwun kanthi ikhlas sing mana estu pasrah, Gusti menika anggenipun paring jawaban asring ngluwihi menapa ingkang kita suwun. Kita nyuwun A, Gusti malah paring ABC. Kita nyuwun C, Gusti paring ABC. Langkung menapa ingkang kita suwun, ingkang kita tampi saking pandonga kita menika. Gusti paring menika wonten ing medal ingkang pas kagem kita. Asring medal kita benten kalian Gusti. Rancanganipun Gusti. Namung sedaya menika kagem kasainan kita sedaya. Setunggalipun contoh ibu-ibu ingkang sawet kita adepi ing medal sak mangke menika, bilih kita sami nembe ngelampai utawi ngalami pageblug iki menika virus corona ingkang kasebat COVID-19 utawi COVID-19. Menika mboten ing kita Semarang kemawon, mboten ing Indonesia kemawon, namung sedaya bangsa ing jagat menika sami ngraosaken.
ibu-ibu ingkang kinase wonten ing gesang sak mangke ingkang kita lampai ingkang kita adepi virus kolowau menika ndamel tata gesang kita kedah wonten ewah-ewahan. Sewaunipun kita kanthi bebas ibadah kempalan manyuraos kitab suci wonten kempalan ibu-ibu, wonten kempalan bebrayatan, wonten kempalan arisan PKK, wonten tamasa kanthi bebas. Namung sedaya menika sakmangke dipun batesi amit pageblug kalawau. Namung ibu-ibu ingkang kinasih, tasih wonten perkawis-perkawis anggenipun kita nata gesang ngadepi COVID-19 menika. Menawi mbok bilih nyuwun pangapunten saderengipun, menawi ingkang nyambut damelipun wonten ing pamerintahan, wonten ing BUMN, wonten ing perusahaan ageng utawi tenaga tetap ngaten ibu-ibu lan para sedherek, menika mbok bilih perkawis arta utawi ekonomi mboten kathah ewah-ewahanipun. Namung benten ingkang dipun lampahi dening para sedherek kita ingkang tenaga lepas utawi tenaga dintenan lan ugi wiraswasta alit-alitan menika wonten ewah-ewahan ingkang ageng. Arta ingkang dipun tampi menika mboten sami kalian saderengipun COVID-19. Menika kedah ngewahi anggenipun meranata kabetahan. Pundi ingkang saestu dipun betahaken lan pundi ingkang boten kedah dipun pilah-pilah. Ibu-ibu ingkang kinasih, namung perkawis menika mboten sekedhik ingkang ngadepi. Kathah ingkang ngadepi perkawis menika mboten piyambakan. Malah ingkang langkung nyataken kapitadosan kita inggih menika Gusti Yesus nganti kita. Gusti nyarengi ing perkawis-perkawis menika. Asal kita menika tetep teguh wonten ing kapitadosan kita dumateng Gusti. Gusti paring pangluaran, paring kacekapan ing sakurting gesang kita. Asring kita kuatos. Namung pangandika kala wau ayat kala wau ing ayat 6 Filipi sekawan ayat 6 jelas sangat kita kedah mboten nyumelangaken bab menapa kemawon ingkang kedadosan wonten ing gesang kita. Gusti badhe paring pitulungan, badhe paring tentrem rahayu, malah saged ngrampungi saliring di kita. Menika ingkang saged kedadosan menawi kita menika sumindhik dumateng Gusti. Pitados saestu kanthi gumolong ing manah dumateng Gusti. Ibu-ibu ingkang kinasih, conto kala wau supados kita anggenipun ngadepi mboten ing miar-miur ing kapitadosan kita. Mboten kuatos malih. Gusti menika juru pitulung kita ingkang sejatos. Ibu-ibu lan para sedherek ingkang kinasih, anggen kita nglampahi gesang perkawis-perkawis ingkang kita tampi asring damel semplah menika kita icalaken lumantar waosan ingkang kita pirengaken. Kita nyaket kalian Gusti, kita rumaket dumateng Gusti ing salbeting pandonga panyuwunan kanthi pangucap syukur kanthi tulusing manah kanthi ikhlasing manah
Gusti paring sedayanipun kacekapan pangluaran sedaya perkawis-perkawis ingkang kita adepi ing gesang kita menika. Ibu-ibu ingkang kinasih, kita pasti badhe nampi janjinipun Gusti. Tentrem rahayu. Artosipun tentrem menika boten kuatos awit Gusti nganti rahayu menika kecekapan. Artosipun kecekapan Gusti nyekapi sedaya menapa ingkang kita betahaken, boten kepinginan kita nggih ibu-ibu, namun kabetahan menika badhe kita tampi saking janjinipun Gusti. Ibu-ibu lan para sedherek ingkang kinasih, pungkasan medal tidem dalu menika wonten setunggal ayat ingkang kasrat wonten ing Jabur 3:9 ayatipun ingkang 2 mengaten ijmanipun wong mursid iku akeh rerubete nanging diluari dening Sang Yewa saka sakae iku kabeh. Mekaten wedal tidem ing dalu menika Gusti berkahi kita. Sumangga kita tutup kanthi pandonga. Kita marak wonten ing ngarsanipun Gusti. Allah Rama ingkang wonten ing swarga, wedal ing dalu menika Gusti ngaturaken agenge panuwun paduka sampun nuntun. Medal tidem anggenipun ngraos-ngrasaken pangandika paduka ing dalu menika. Wiwitan ngantos serampungipun kanthi sae lan lancar. Paduka berkahi du Gusti supados kawula sedaya saged nindakaken pangandika menika wonten ing salebeting gesang kawula. Matur nuwun du Gusti mbok bilih wonten sumlip dosa paduka paring sih pangapunten. Wonten ing setunggal asma Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula unjukaken. Amin. Ibu-ibu lan para sedherek ingkang kinasih, dumugi semanten wedal tidem ing dalu menika lan sugeng ngaso, sugeng pepanggihan malih wonten ing Rabu ngajeng candhakipun ing wedal tidem KWJ Maranata GKJ Sampangan Kradinan. Gusti berkahi kita. Nuwun.